Udara segar. Mungkin nek pon jamane wis ra segar lho. Udaranya segar, ya ini kan jalan-jalan. Napa? Tinggal? Leh. Healing. Kitokne garasine. Ya lah Mas areng anu. Lah engko targetnya kirim lho. Wes aku jedheki janjeni war kirim. Jadi pas tekne dibuat ora. Nang apa kae wis to. Ah nang sekolahan. Sekolahan ya libur to. Iku ya enak. Iki kae wis to lho. Nang kae. Gak tambah. Nah anu ki engko. Nang mlarak. Totokan. Piye no partai mamu iki kok anu tekon neh. Tak tekoni. Lah nyapa minder iki ya. Anu Bapak. Wajah sangar-sangar. Mosok aku tak karo palik mlaku ngono celuk. Hei. Wis iki wedi aku. Kok kadung kono. Wah. Lah kok nek ngono ki ditukno ya. Samarku nek diterusne prek ndak mentale jatuh. Iya, memang anu kuwi. Mbangun mental sik. Diomongi Redam sik Den. awake dhewe iki wong anyar. Lah ya memang kudu anu. Wis ngono kuwi. Kenalne sik. Padahal akeh wong kenal cah kok. Masalah iki kan teko kono kan kudu kenal sapa-sapa juga. Iya. Ku nek kenal kanca sak kamar anu padha-padha niati sekolah ngono terus Sing anu anake siram Den. Siram wedok. Terus gurune keluarga kene lho sing. TU kok. TU deh. nyapa marani iki. TU kerja ning kono. Wong ora kene ya. Malah akeh wong kene malah beneran. Terano bocah ki ya ning pondok. Pokoke dalam antara 1 bulan sampai setahun lah. Kuwi nglatih rental, Bang. Rawan. Mesti gegeran. Iya sih kena yo. Mesti setahun. Kuwan. Kuwi nglatih mental. Ngendi anu kancane nang sak kamar. Wis ngono kerah mesti. Ki aku enak tak omongi memang. Motivasi. Anu Mas, aku tak omongi nek arep ngono kuwi pahite ae. Iya. Aja legine. Aku ngono. Sire mamane kan kon legine aja engko bahaya mdan. Ada bae kayak gambaran pahit. Kan dene gambaran ngono kuwi. Kok kariwane ora. Kok yang gede-gede to. Lah aku pengalaman anakku marep kae ya ngono kuwi. Penting bangun mental. Heeh. Nek motivasine dhuwur. Apa nek engko enek tambahan kanca. Ora apa-apa. Tapi anakku Tapi nek pomo pengin golek alternatif liya golek di internet sih. heeh. Ya kono. Aliman cedek ngene mbae. Pak ingin jangi karo. Wae minder neh lanang tok. Anakku ki anu, mentale ning jaba ki cilik asine. Tapi ning omah bel lah. Wekrek. Wis menangan. Ora cocok. Ah, Cocok ya. Ning omah adine kabeh di menangan lah. Kok nobar njaluk dawet kan. Nyep. Njaluk dawet jabung. Nyep pala ning guyu. Lah pemane kan njaluk ayo terne delok-delok asine wegah. Cukup delok TikTok ae. Ya tenan. Tak duduh tenan. Ya ngono kuwi mentale wani apa ora. Bulannya jam 5. Cek urung padha metu.
sudah metu podo sik ning tempat peraduan Sang Surya arep metu persiapan. Susu jahe kepruk. Susu jahe kepruk. Suasana pagi hari ini. Ya, kayak ngene iki lho. Kayak ngene iki lho. Seger. Seseger udara ini. Kata tani iki, isu iki. Belum ada. Belum ada. Krisis berarti ya. Wis cukup semene ya kanca. Iki videoku jogging pagi iki. Iki wis